Gurah, sedan kuning kuwi mlebu latar omah gedhong gedhe. Gedhong magrong-magrong, rupa kuninge kaya dadi tansaya kuning amarga kesiram sorot srengenge sore. Sopir Darmanto katon age-age mudhun marani lawang sisih kono kanthi minggir oleh mburine sedan lan banjur age-age mbukakake lawang karepe Ndara Slamet bisa metu tanpa buka lawang dhewe. Ndara Slamet medhun terus nguclung mlebu omah. Polatane ajer wong ising. Ndara Putri sing mapakake ning lawang sambi masang pipi ora direken babar pisan. Banjur ana swara tas dibanting ning meja. "Ana apa, Mas?" Ndara Slamet ora wangsulan, mung unjal ambekan. Manter panyawange hembus pian. Bablas uwung-uwung awang-awang. Mbok menawa sak temene malah mung nyawang angen-angene dhewe. Sambi ngaplah-ngaplah ning dhuwur dipan kayu jati ukir-ukiran. Kentole lara pisan ditumpangake pinggir dipan. Sajak isih mikir ngeman spray resik saka kain batik paling apik kuwi. Merga sepatune durung koper dilolos ana Ndara Putri age-age tumandang. Ngelingi yen iku dadi tugase saora-orane ing kahanan gawat darurat kaya iki. Kanjeng Jimat duka maneh. Iya. Prakarane ya buntute sing dianu kae. Sak temene prakarane wis dianggep rampung. Nanging sajake ana sing nyetani Kanjeng Jimat. Nganti aku ditimbali delalah ilatku kesleo nalika matur. Sajake ana sing melik kalungguhan jenengan, Mas. Lumrah, iku barang lumrah. Mesti akeh sing melik. Sing gregetake iku yen nganggo cara-cara sing ora sinatriya ngene iki. Lah kersane jenengan terus piye? Sowan Eyang Setra maneh. Rencanaku ya ngono. Yen wis bar surup Darmanto jaen oleh-oleh dhisik. Kersane panjenengan saiki ta? Iya, mengko barbar ngisak. Eyang Setra iku daleme ning Desa Mencil. Saka daleme Ndara Slamet kurang luwih 50 kilo nanging dalane aspalan kabeh tur rame. Eyang Setra iku piyantun sepuh. Ya umure ya sepuh ilmune, mula ora aneh yen dadi jugane wong saka ngendi-ngendi. Dasare Eyang Setra ora beda-bedake dayoe. Sing sugih, sing mlarat, sing sandalan jepit, sing sepaton gilap, sing banjur sowan Eyang Setra padha wae, padha-padha ngalami ruwet renteng. Lagi ora kepenak lair lan utawa batine lan butuhake pitulungan. Eyang Setra kuwi durung sembur suwuke. Lagi pituture wae wis adem anyep. Senajan mara bengi ora ana sing perlu disumelengake. Tengah wengi yo ora samar yen ora bakal oleh lawang. Akeh tamu sing merlokake nginep kono. Eyang Setra dhewe ya kaya ya ora nate sare. Malah bantere crita ana sing kandha yen Eyang Setra bisa dadi loro. Sawayah-wayah sing siji bisa ngasuk utawa lunga embuh menyang ngendi. Dene sijine maneh nampa dayoe ing daleme. Yen ana perlu sowan Eyang Setra, Ndara Slamet ora nate ninggal Ndara Putri. Ing prakarane liyane, Ndara Slamet bakal luwih mrantasi gawe. Nanging yen wis adep-adepan karo piyayi sepuh kaya Eyang Setra kuwi, Ndara Putri sing luwih luwes. Malah ya Ndara Putri sing sepisanan nepungake karo Eyang Setra. Biyen Ndara Putri nate lara ati jalaran wong lanang sing ditresnani direbut liyane. Kuliahe jugar lan impene ngenani dina tembe sing kebak lintang murat-marit sanalika. Dene wong tuane Ndara Putri banjur disowanake Eyang Setra. Sing jeneng Judo iku wis pinesti nduk. Sing ilang ora perlu ditangisi. Kabeh wis duwe garis dewi-dewi. Aja lali karo sing maha kuwasa. Sing sregep olehmu ndedonga
Muga-muga entuk ganti sing luwih becik, sing ora gampang kepleset klimis lambene wanita liya. Tenan, nyatane ora suwe Ndara Putri banjur kenal karo Mbah Kakung. Dal dhewe tanpa diterake wong tuane, Ndara Putri enggal-enggal sowan Eyang Setra. Marang Eyang Setra, Blaka Suta yen lagi kepincut Sang Bagus Abdi Negara. Dening Eyang Setra, Ndara Putri diwejang akeh-akeh, klebu ngenani dayalan pangampesane priya. Uga ngenani apa sing becik ditindakake lan kudu dipantang sawise diwejang. Ndara Putri dileboni susuk emas, ning udel, ning lambe, ning bathuk. Piyuh, nyatane ora nganti setahun candhake, Ndara Putri sing asline jenenge Srinanti iku banjur klakon dhaup karo Ndara Slamet lan dadi Ndara Putri. Wong-wong banjur saya nglalekake jeneng asline. Merga tansah nyebut Ndara Putri, Malika ras-rasanan. Apa maneh yen nuju adep-adepan karo panjenengane. Wise dadi Ndara Putri bareng karo Ndara Slamet, malah saya kerep oleh sowan Eyang Setra. Wong luhur sakloron iku wis dianggep putu dening Eyang Setra. Mula yen sowan ora nate sangu amplop kaya wong liyane. Sing digawa ya barang oleh-oleh kaya yen lagi sowan ing wong tuane dhewe-dhewe. Oleh-oleh sing dibregel digawa ing dina riyaya. Televisi 36 inci lan meja marmer ing daleme Eyang Setra iku uga pisungsung saka kaluwargane Ndara Slamet. Ijapa mung kadidene tandha panuwun. Merga Eyang Setra wis paring akeh wibawa lan keris jangkung Mangkunegara. Wah, iki rada abot lho. Pripun Eyang? Iki kudu digurah. Menapa dipun jaili kanca kantor? Mestine ora, mbok menawa mung merga reget njero, mula iku perlu digurah. Lajeng dateng pundi? Celak ngriki menawa wonten dukun. Niki ora kaya gurahe sinden utawa penyanyi. Iki seje lan tak kira cukup ning kene wae. Menawa saged sakmenika ugi Eyang, pitakone Ndara Slamet sambil nyawang dodone. Ndara Slamet digurah wengi iku dening Eyang Setra. Sawise ngono kudu kungkum ning jeding ning banyu kembang. Terus ngombe banyu kendi lan dipijeti maneh. Coba Mas Putu, panjenengan merem. Aja digawe mikir neko-neko. Pasrahno sakabehing perkara marang Sing Maha Kuwasa. Ndara Slamet nyoba ugi pituture Eyang Setra. Mereme wis bisa, nanging ora mikirake sing neko-neko kuwi sing tibake angel. Saka sawene pojok batine malah kaya ana swara tansah bengak-bengok, brontak, protes, Blaka Suta menawi saktemene Ndara Slamet kesandung-sandung ing prakara sing dideder dhewe. Swara saka pojok batine liyane tansah ndremimil jaruk ngapura. Eyang Setra terus mijeti senajan pijetane ora patiya, Ndara Slamet krasa tambah lara. Bekah-bekuh maneh watuk-watuk lan wusanane wahing. Alhamdulillah. Ndara Slamet ngrasakake seger sumyah saknalika kaya ana barang ganjel ing dada sing dumadakan inang diwahingake kuwi mau. Pancen ana tenan. Ndara Slamet dhewe kaget jumbul nggumun. Ing salumahe klasa pandan ing sandinge ana jembretan campur karo remetan kertas teles kebes. Dudu sabene kertas nanging dhuwit. Dhuwit diremet-remet sanalika iku uga Ndara Slamet banjur angen-angen. Sapa sakirane sing pantes kurang ngajar nindakake tenung kuwi? Ora perlu kakean pikiran Mas Putu. Iki dudu tenung. Lajeng menapa Eyang? Ngaten menika bilih sanes tenung.
Dumadakan Eyang Setra kaya ewuh aya oleh paring katrangan. Sak temene pengen dikandhakake menawa Ndara Slamet lagi ke taman memala. Memalane wong katutan duwite negara iku sing marakake Ndara Slamet tansah ngadepi perkara sing ngewuhake. Omong sak omong gampang kesleo, gampang kepleset, gampang kesandung. Aneh, Eyang Setra malah tansaya ewuh. Nalika sadar yen lagi adep-adepan karo wong-wong sing tansah percaya marang apa wae sing dingendikake.